Kakang Prabu ingkang putra ingkang Puruji Setyaki Cemadung dawuh Kakang Prabu ingkang putra ing pringgonanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Wa ingkang putra ing Jangkar Bumi Randharja Cemadung dawuh Pakde eneng apa-apa Pakde Pakde Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati Mbah Barono karo putra-putra kamu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalanmu Antasena dawuh apa Pakde Wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake ingkang wigati kok tak blabari sejatine lelakon ana ing Datulaya Senajan Dimas Setyaki melu sowan paradene Arda parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya Dri nggih saking menika kula Cemadung dawuh Kakang Prabu jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli Suwane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Lho iki. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karaka Dempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karaka Dempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa. Ora ketang sambung obor, celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa wadon menapa dipun paringaken Purwawasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe pilara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mbak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mohon gage mangkato yen pamit tambah mestu Gatotkaca nggih pamit tambah mestu Prabu. Nadyan putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Manguswang ambrengeng kadi karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren awar lunga tok candhet Pak Antasena piye kakangmu Gatotkaca
Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi Tumbak Karawelang, Payung Tungganaga, Pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak. Iya. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin, ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong wong ora salah, Bagong wong ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Werkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya, manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belono Bagong ewang-ewang ngono mesake. Wah, kae Panakawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo, ngestake dawuh. Ora usah kuwatir, Pak. Ta ewangane. Nek panjenengan do nyikara karo Bagong, moko Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nek apa-apa iki tumandha ning Bagong kowe sing tak ajar. Ya wis beres, Pak. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kena aku mulai omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbang pokoke iki.
Aku lek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning menah luweh. Entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora? Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon mergo dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, tak jotosi. Ngandel ora. Wis, Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wis. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethaki. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wah, sedina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula delok kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi? Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya? Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten Den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godha wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mbok kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Setyaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakra yen to menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutonge tolintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durenane glundunge mesti mamat. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul.
bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Dies. Kok tegel ya kataku. Semok metuke cape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis aku kesandambaya tenan iki nang Ngamarta. Mongko mesti iki sing dijawing kaya aku ra mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangkar jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kena aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dies. Bagi tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. Oh, terus ambaran niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dies ngoten. Semok. Ora siap kula. Lho, nek siap wani po? Ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet leloro to ya. Terus piye? Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuh bapak. Bapak napa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kowe iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sinten sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngundang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Lah Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti ana ambek ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi majelis niki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno majelis niki. Kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngono iki edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dies ngonten kula klengkangan candak, sirah kula jeblas kena mabrek. Kula madhep mriko diantel cengal kula dies. Kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh sampeyan kuwi mana? Setoh matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati, piye ya? Iki nek dienggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora iya, wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan.
Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba mriki. Nek rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Nek ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Ayo guys. Wis gawe. Ing tiba kan tebayu atmaca ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satria Wiratama. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut teh. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Ora brenjel ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblas ki lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa niki? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora diculing ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula ya. Ayo dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Nek kejeglok. Ayo tratapan Ndorantos iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen nang jeron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yong. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Oh, lho iki kok madhep ngetan.
Wedi ya ben omong-omongan terus jejere ya. Nek ora tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah ana sing sik wuto iki. Wedok. Umpung meneng wae. Mau rapik. Jedel lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kuwi arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mutar kowe tiba. Aja, darah, ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki, kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok nang kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek eloke. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno, godho wesi kuning. Keprun ndasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sentyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Wijawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelupke sisan ora? Ndase dindelupke sisan ora? Dindelupke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelupke ya? Lho, ala. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelupke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding. Aku mabur Sentyaki. Yo tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan. Nun sewu Den. Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambantir gantung kula semanggaken nggih. Suramarata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo,
Sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parap. Weh, Gatotkaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndrawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean ning mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong. Kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, mana tau Gatotkaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh. Wis Kresna iki. Apa ora aku? Aduh. Minta ampun Gatotkaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancap pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati teling aku. Aduh. Kyai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu yo kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mungsu aku legane ngati. Iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur.
Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani bablas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane ku, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iki sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Garukaca lan Mak Jrek Setyaki. Ngono Dimas. Yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya arep budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sisik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh Kang. Wis katon padhang nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senene bapak. Lho kok senene bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3 tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara.
Mula pusaka telu mau panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi ning mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa iki? Tumbak Kurawelang. Sing niku Payung Tunggulnaga. kok kaya gada Lagi mingkup. Bu. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Daratosena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta jagat wesane Bathara Arjuna wonten maring adhau saka pangrasanipun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong Pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawelang lan payung Tunggulnaga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhau. Kowe tak kanthi nang kene iki mung bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis menawa gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Natandrawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Natandrawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine, apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta, apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Kresna Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiran ing asta ning asta. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adhawuh.
tunggunen nang kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengke nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndrawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka, mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki.
Sinowati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ambraganggeng awita denceng dencengan Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra perkencang warudayang pak pong bu bolong kali jedhe sapa sing gawe Pramidi mila kayiwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara ingin sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang adalah menika kadidene Kresna menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara Kresna Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan Kakang Narada mugi kasekecakno anggen jenengan dika lenggah lho nggih sampun boten kirang prayogi Kresna padha rejo sak prapta kita nggih Pulun tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula swanipun ingkang wayah pun Kresna kemarin kula ngaturaken sembah sumenging mangabekti kula kunjuk iya ulun tata makarya bombong tias ulun ora lihat pangestu wonten menapa marang jeneng para kula Narayana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungap angka kalih Pulun kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggul naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada wonten dene aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah kurban ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar diambirat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta najan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak jernaminipun titahing tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana mukup pusaka Ngamarta III menika kala wau pukulun sesembahan kula Gagat risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawana
Oh, Mas Tunama Sidam Skaring Bawana langgeng. Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggalih kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang. Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Kara Welang payung Tunggul Naga sartaning pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mekaten Bu Kulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun nideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palasake paduka Hyang Adi Kulun. Kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Ki Semar. Supados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Bu Kulun. Iya iya, surut titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula mangandika ngadhah Bu Kulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Putripating Nata Ndrawati. Kula ngestaken dawuh Bu Kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Dewa nuntuna wong apreng kasangsayan yen nuntuna wong apreng kasangsayan ira wang nuwun sewu lho Di mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken menawi bahan barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Mrodo kula sampun mangertos namung semantuna kula boten badhe andha keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak Jara Kresna menika titising Wisnu. Kula samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngundhuh poing pakarti. Alah dalah, iki. Kula kok mboten dungkap dhateng kepareng paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenipun lampan wonten karang kadempal. Ah inggih monggo Di kula dherekaken. Monggo Kakang Narada sarengan Kanjeng Rayi. Ah inggih monggo. Kresna sinayeng manglung mintunaken
mintunaken dewe kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing asta Arjuna wonten maring adhawu nyata Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wis ngideni kelawan karsaning pun Kakang Parangpaduka kala wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembatan muka pusaka 3 Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhadhakaken gunem tanpa guna yen Siadi ora manut karo pun Kakang Siadi arep manut karo sapa marata coba pikiran Narayana karo Permadi ora iso pisah nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake loro-loro ning atunggal kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dinuluse jerupane grigit tunggal rasane mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi lajeng kepareng paduka wis to pun Kakang niat ora wujud nata Ndarawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara kanthi cara mangkono gampang ngene bakal Giri Goda katetremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel oh inggih kula kantun ndereke mawon Koko Prabu to Yayi dadine Siadi ki pancen lahir batin karo pun Kakang inggih Koko Prabu kula namung nderek kersa paduka ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu dicaketi Karang Kadempel aja nganti Semar kelakon muga pusaka teliyan perlu digiri Goda piye carane iya ayo Kakang tak derekake ayo Yayi Pandhawa tata Gati Wisraya Indriaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Radal Ibu Bathari kula ingkang abdi pun Jaramaya cumadung dawuh kula pun maling raga cumadung dawuh kula pun maling sukma cumadung dawuh tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan lho banas mating kleng-kleng balung ngatanda kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya wonten dawuh entuk palilang Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semana nata Ndarawati sowan kepengin Giri Goda marang ancas gayuhaning Semar waktu dina iki pasang yukya katuju ing ngenu dene aku entuk palilah melu Giri Goda marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel nggih kabeh budal menyang Karang Kadempel susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala oh nggih ngestakaken dawuh lajeng pangkatipun Prawadya Bala minjang menapa ora ketang sing mobol trolintang tumula mangkat dina iki ya Jaramaya kanthinan Wadya Bala sakake nggih
Nyuwun pamit Mas Silan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma.
aja buang nikah. Sing kok dikene tenanan